langsat, lawus. Enggak ada duit iki. Dene luru apa ya kira cepet sugih. Yang selama ini masih terpendam. Goyang dong. Pertemuan terus ah. Pokoknya kok duit ya lo. Ding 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 ding. Kepiye maneh. Gini loh kan. Ambo Kang, ini udah pada pengen ae. Nanti duit. Terus ini sing paling cepet apa Kang? Ben cepet sugih. Aku dijimat anti melarat, anti kere, terus pokoknya sugih terus. Itu jimatnya ini. Ini jimat tudung sugih ini. Iki kok cepet nono ngene ambek blokam lagu. Iya langsung iki tak dol perkara aku butuh duwe. Iki pokoke jimat iki anti melarat, anti kere. Wis tambah sugih terus pokoke. Lho, bakune iki jimat Kang. Lho, jimat iki. Tak kira kon iku. Sembrono iki malah. Tak kira. Masa iki mere sugih lah Kang. Lho, mengene dapure? Iya. Ah sembrono. Malah kaya nganu-nganu. Wis agendani sak anu. Transfer ae kok transfer ae. Iya iya. Kira-kira piro Kang ini Kang? Wis kok. Jere ngene anu rantuk didol ya Kang. Yo aku kok butuh duwe kok. Dimahar jere ngene iki. Lho brojoli le Kang. Jadi brojol ya. Ini kok kalong kasiate piro le Kang? Enggak, wis penting pokoknya aku butuh duit tak mati ki anti melarat, anti kere. Tambah sugih. Mari bare piro le Kang? Yo tambah sithik ah. Mosok lah. Arek ae rupa-rupa ngono njaluk barek ae. Yumbo Kang anak menawa. Wong gabut ini guys. Yo iki tak dol perkara aku butuh duit. Anti melarat pokoke wis. Intine anti barat. Iya ah. Ora mari kere. Iya. Iki dol piro Kang? 500 saya udah harus ah. Kok anu ya dikilep sing digeret iki lho. Iya, syarat-syarat tuh ah. Iya, pokoknya disyarat-syarat iku. Iya. Nggak sore Kang? Iya, gampang. Aku tak balik deh. Balik ndi? Balik semedi ya. Alah. Siap. Oke Gua oke. kirim lo ya. Oke. Syukurlah. Saya kata aku ini double. Tahu tapi ada apakah gerangan? Masuk aku kena dosa mudun saya kumangga. Itu. Lho. Kene cah iku. Moga ya iki. Tulungi iki sakake iki. Kene motorem Kang. Motorku mati, aku mati ra urip kok. Ngapakno wong. Terus Bu jejel Bu starter. Kowe tak starter pegel iki aku yo. Jejel cek ya nek cek. Terus Le. Ya coba ono Kang lek nyetar Kang carane Kang. Lah kepiye carane? Ini lek nyetar motor iku. Kontake iki ono sik. Terus Terus starter. ngono. Akhir lali wae kok. Starter enek-enek lo ya yen ora keneng ah. Ngono. Ngono kok ngene. Hop. Terus ya, Mas. Yo oke. Hati-hati. Langsung balik apa langsung kabur loro wong iku mang kapok. Aku mangan nemoni wong kok daerah kene ketok anjen kok. Iya daerah kene iki. Kancaku. Dek, wes wae. Sorry. Telat. Iya, iki lho Kang, amang diweki jimat dukun iki mang lemuni. Dukun peng dukun jare lemuni mang. Iki jare marai sugih, anti kere, marai barek. Ning ki mung tau reti aku barang iki. Ning mbuh apa iki? Tau roh apa kok iki? Le. Iki dak
Bendul lah, Dik. Ku lho, Dik. Kembang pete. Ngene kok mbok tuku piro, Mang? 500.000. Le ya Allah. Lu mbok men apa lah, Dik? Delok go. Ndi? Iko lho tunggale nok kono. Iya, bangane padha kembang pete, bangane dukun sambil gelap, sambil gelap.